Ngawitan surep dada pitan ingkang kasebat kaeka didasa purwa eka sawiji adininui dasa sepuluh purwa kawitan punapa ingkang dados bubukan cinatur tiang katakang cinarita kawontenane dateng nagari panawungan sang baginda maharaja bade sebe mering barca pada ait. Sewijine jalmelui yaiku bapak hajat ibu hajat aku bakal nulak bala ilang kekebelan ing apese sejabaning umalan sejeroning uma bong dekat semono gampang dening ngile gampang ikaring ucap paribasane lambe kupalung ilat tanur wewengkon naka kene kuduana inangka kanggo sarate mulaing semono permisi priyanggaku bakal manjing ning panggonane bapak hajat yaiku ning tempat praduane bakal jogot bantal gemuling kang minangka kanggo sarate ayo nayaga salira munganti aja enak tungku temanina iring tumiake priyanggaku kelawan bendrang kering. Thank you.
kangge nyepeng salah sebantal kang minangka kanggo perlambang sebab kari kangaran bantal anakala ni bapa hajat orang yang menggawe awan-awan letak turubai lantaran ni bantal anakala ni ibu hajat orang yang masak orang yang bola letak turu lantaran ni bantal bila ing semono si bantal bakal tak buangan cek maring kegana wiati sing tak buang bubu bantale nanging kekebelan ing apa si bapa hajat ibu hajat kang ana ning sejaban ing umah sejerone umah muga sepengarepe diilangaken belaine lan napese diake akan dedalan rejekine ujar sing kawis kawedar aja nagining kelasa bantal aja nagining dalan prabatan aja nagining dalan rejekine bapa hajat sekar kentir kentar kegawang angin kentir kegawang banyu budak lubat babar luar serengenge gemiwang kilit sawise priang gagung laksanakaken tugas aku tekam rene ora dewekan endikan acung sakri sing mau tekulat-kulati kari sakri ku ana sing katane bu blesak nanging gawe keri ayo nang pada-padane muli ngasal maring panggonan kalabaka jaluk diiring kelawan demi ayang kenok gamelane ditabu sindene kon ngereng-ngereng bapa hajat sekeluargane ayo ketoketan bebarengan reng pengantin ayo kacung sakri aja kelalen ya oli-oli ongkos ngecek tekang termayu ayo nok demi ayang spesial ko pengantin muga awet rajet jodone langgeng ayo
kesuwun Bapak Ajat, Ibu Ajat. Ayo jung pada muli maring panggonan nayaga jaluk diring kelawan bendrong kering priangga ku bakal ngancik maring keganawian.